Saya ingin ngomong sedikit aja. Kelirune kedokteran dari barat itu, nek tak sebut keliru ya. Kuwi dhek iki begitu arep dadi dokter, njur dadi dokter niate nambani wong, niku kleru. Sebab nek nambani wong niku urusane ekonomi. Kowe daftar tok pira? Priksa tok pira? Engko di treatment mbok disuntik mbok diapake pira, njur nggawa resep nang apotik pira. Dadi nek nambani ngoten niku resikone. Dadi ekonomi. Nek nambani iki aku ora nyalahke dokter ya, aku mung kandha filosofine kudune ora ngono kuwi. Aja nambani wong. Nambani wong ku nomor loro, sing nomor 1 kok tak duduhi. Kok tak duduhi. Dadi nek aku dokter terus aku nguripi anak bojoku dengan profesi sebagai dokter, maka aku butuh pasien sidik pokeh, sesedikit mungkin atau sebanyak mungkin. Nah, tadi aku butuh sak oke-oke wong loro. Nek jebul ora oke, piye carane ben tak dadekke wong loro? Nek wis tak dadekke wong loro tetep kurang oke, ya tak wedan-wedani ben krasa ora sehat. Dan kerasa loro, mulanya njur butuh aku, nggih mboten? Itu kalau nambani atau pengobatan menjadi barang jualan. Gitu ya. Saya tidak mengatakan itu salah. Ning niate aja saka kono. Niate nek aku dadi wong sing kepengin nulung wong, kuwi kowe tak kandhani piye carane ngobati awakmu dhewe. Nek kepeksa ning aku sing ngobati, aku tak ngobati. Nek kepeksa ning nek sing nomor 1 kowe ngobati awakmu dhewe. Jadi nomor 1 muruki urip sing sehat. Nek meng ngelu ngono ki mbok wis dituthuk ndasmu lah silang ngelune engko. Apa dipijet-pijeti kene-kene. Kan dokter niku keslewe ra iso. Keslewe ra iso dandani to. Nggih. Itu salah satu yang tidak ada ilmunya dari barat. Apa meneh sangkal putung wis ora mudeng kok. Ceklak ngoten niku to nek dokter wis ora wani to niku. Nah, di sini kan ada. Nah, kita itu sekarang kan melu wong barat bab kesehatan. Kita mengingkari mbah-mbah kita dulu. Kita tidak meneruskan ilmunya mbah-mbah kita dulu. Jadi nomor 1 niku sapa dokter ning donya iki? Sapa dokter ning donya iki? Jenengan piyambak niku doktere. Nah, sing dokter iku asistenmu nek kowe butuh takon-takono. Ning sing marekke awakmu dhewe nomor 1. Kita adalah dokter diri kita masing-masing, maka kita lakukan hidup yang sebaik-baiknya, sesehat-sehatnya. Mangan ojo kokean, ojo sidik-sidik mangan, kudu okeh ngelih timbanganing wareg, ojo nganti okeh warege manganing ngelih. Loh, niki serius. Hanya makan ketika lapar dan berhenti makan sebelum. Nek perlu ojo tahu ngalami wareg. Nek arep sehat tenanan. Karena Rasulullah tidak pernah kenyang. Dan itu yang benar. Apik endi wareg karo ngelih secara kesehatan? Apik ngelih. Sing ora entuk kaliren. Ngelih banget aku ora entuk. Kudu kok pakani ning aja nganti wareg. Jadi di tengah-tengah. Kaping papat watangiro ingkang luwe cetha to ora percaya watangiro ingkang luwe. Dan itu saya lakukan saudara-saudara sekalian. Takon arek-arek saya itu ku nek wis jebul aku ngelih, nek wis rada meh kaliren meh ngelih banget lagi gedabikan aku goleke sego bungkus goleke mie godhog apa-apa wis penting nggo ganjel. Jadi aku ora duwe program makan sehari-hari, aku ora duwe. Aku iki kalingan mangan nek wis butuh mangan secara kesehatan. Ngoten. Jadi apa salah satu positif kok? Ngene, Pak. Nek jenengan latihan pencak nika karate niku ngantem-ngantem wit-witan to, duet. Apa sebabnya? Niku lak elek kan bisa. Nek cara normal kan lho piye tangan diantem-antemke. Kuwi supaya tanganmu lemah apa supaya tanganmu kuat? Nek kue angkat besi ngono iku supaya kuat apa supaya lemah? Nah, uang ngelih kuwi ben kuat sel-sele. Sel-sel badan Anda menjadi kuat karena Anda lapar. Sebab selmu berontak.
asem ya aku ora dikai panganane ya wis ngono akhirnya kuat sel-sele akhirnya ora gampang lara kuwi mergo selmu ki cengeng lemah sithik-sithik masuk angin sithik-sithik demam sithik-sithik panas sithik-sithik ngeluh sithik-sithik flu ora teko ora patarte lagi flu itu dudu lara flu kuwi sahabat karibmu. Wong urip ya pancen flu barang ora masalah kuwi dudu penyakit dudu lara. Kuwi mengliwat biasa. Ngentut barang iki dudu penyakit. Anak ngentut dilarang, ngentut dianggap barang yang ngentut ki apik. Apik. Entuk ganjaran nek kowe gelem ngentut kuwi. Sing ora entuk ngentuti wong. Nggih mboten? Nek ngentut itu metabolisme sunatullah itu baik, yang tidak boleh itu ngentuti.